ngeling-ngeling aman mumpung ning dunya. Mesir lawe di gunung jati dicandak ke kota Bandung. Sana Osno jadi istri sejati, amit-amit lamun dicandung. Mama tuan rumah, mas pengantin, nok pengantin, sampun ngelamun. Nasi dengku bajuna, hidang sapi celanana. Sanesi dengku lucuna, ninang sote ku belana. Ninang sote nok tata ku belana. Sisi empang di hamparan ku jarani, sarena nembe patepang nyanggakeun silaturahmi, nyanggakeun silaturahmi. Badan tos paanggang, batina kurang deketan. Pada edan panjang ya. Najan badan tos paanggang, batina kurang deketan. Lagi ngerongokaken tembang waktune wis entek. Lagi udan wis sepet ning endi mik. Gelunge teles belih. Aduh, nang. Memang ari wong urip mah dipikir saya kepikir sira. Makuno dirasa saya kerasa di emut-emut saya keemut. Weh lah dilelipur saya kelipur. Diinget-inget saya keinget. Woi kita kaplek kira lala. Iya ya wak arep kandak ya artinya kita mau ngurip di alam doyan kunang. Oh doyan daburan bola bisa koplak ini ku caburan singawan pengen ngopi di keduman-keduman hari kopi mau antran-antran cintuan ajak ku shhh fisika nan tadi buta pekarane kodo tadi apa? Buta maksudnya pipe tadi buta ku ku badut masih di ngalas pewem ini ngapain. Jadi dewa kita kunem bebaik nang. Apa kuno? Kitas melu. Melu apa? Sayembara. Oh sayembara. Kita ku ngaulan yang Majapahit. Ngaulan apa kuno? Sing. Tet telat. Adipati lo gede. Adipati Klana. Adipati Klana. Pada Karawa. Allah. Adipati lo gender. Oh iya pengender. Pengender. Iya. Kemarin apa? Kemarin panjang rumah.
Ning adipati lo gender. Kali ngaulak uang telu. Eje. Kembes. Loro. Kempet. Telu. Damar bulan. Empat. Kita. Lima. Lo tukang lima lima, nanti lo ketek. Lah, kesuwun keteknya oleh kau mangan. Ngaulak uang telu. Eje. Kembes. Loro. Kempet. Telu. Damar bulan. Empat. Kita. Lima. Wong edan. Wong edan. Ya rombongannya panjang mau wong edan dibayar kun mah lima mah ya kayak wong panjang lembebek tas melu sembaranang iya bakal kita naik derajate. Oh iya sebab sembarannya berhasil terus Mas Putra Damar Wulan tas mugel gulune minak jingga. Wow padang anuk siapa-siapa sing bisa nugel gulune minak jingga iya bakal jadi raja daup jodoh karo Gusti Ratu Kencana Wungu. Oh iya. Nah, engko kan dadi raja kita sing dadi panglimane. Engko kempet dadi pang papat. Wala, bukan pang gropak sirakku. Pang gropak karo bukane panjak. Lala, panjak terus ya, Wak. Tak kropok sira panjak baikku. Ah, tak kropok. Ih, darane beli bisa inggah ta. Lala. Di kropok pun hilang kita kunang. Hilang soten lampu dipateni coro. Ya iya. Tahu gak? Eling dene wong sakti. Tahu bener kene. Eling dene wong sakti mandraguna. Iya. Sing alas langsung jlebek tanpa melaku tanpa melayu anjog ning pintu anu taman. Anjlok ning Astina. Wong sakti mandra rijan jare nang. Iya. Aduh. Nang. Yakin mau ngobrol mah genting tengah pegot. Heeh. Waktune dipagi-pagi. Wes. Jarak jauh biasa kita mah dongol elet-elet. Oh iya boleh iya biasa berkat mi adalah Deni kamu di rumahnya kan nanti. Oh lah balik wis bayaran ta cung guys kaki cung kita durung cung guys ayo nang lu kaki nake isu dicandak gitu mantune ayo isar secandak dicandak macan ucul iya Wis ini mas sore ketok. Pengendangnya panggilan ya. Iya panggilan ini. Yang pemanin macan culek kita macan umbar nanggone. Panggilan ilahi. Panggilan yang si pangeran. Sejatine wayang. Weng. Kemarin bangane toyib berubli toyib. Tadar gulung pula doyan. Ayo nang. Tutup mantinya dicandak. Kanggong hormat masih melak beli. Pengantinnya ku. Masih wa. Wa. Ih pengantin ya kan turu. Wa. Panjak, panjak oli joget beli panjak ni. Panjak oli joget beli. Oli, oli dah. Jadi siapa oli? Ya, wes kau joget. Oli, tapi kau sabar ya. Ya nang, kau hormati bapa hajat bu hajat. Go jalan. Yuk.
piye pula nanging senyatane nakang sing duwe pula tobat sing duwe pula emang emang kok cinta sing duwe pula sing duwe pula sing duwe pula nakang seno demen wong tuane pri demen wis anak calone sing duwe pula cucu mantune Sijinan. Wah, aja kapok ya, Wak. Prangkone akeh sijinan. Ana pira, ana pira. Kacung. Kok di kici ya? Kacung siapa sih ya? Kacung M. Kacung siapa? Kacung ketek. Anak kacung
Kacung elmo, ini kacung elmo sing duwe piano. Keluargane Bapak Hajat niku. Bapane tukang tukang piano Cerandawa, Cerandamawa. Bapane Atka sing duwe Banyu Asin. Sing duwe Banyu Asin. Jagate belek guling-gulingan. Bapak Atka sing duwe Banyu Asin. Terus apa maning? Anggo Noknita, Noknita. Oh iya Noknita. Ladala. Siapa wong loro ning kono? Awas. Endi wong e? Lah kok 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 lho. Pokat kita kuwi. Eh, ngerjani wong kubli mendam-mendam kuno ya. Ketek. Monyet. Iki labrake saweran. Bocah, tiwas kita negara belengaken. Dibuka. Kok dibagi? Ya wis. Mau nol 500, kita sing 50.000, kita sing 450. Ora adil temen. Lah asale kan sing kita. Iya ya. Wis kegere kaya sembae ya. Ora mentok mentok wis mentok. Kalian perangkokan si Jie. Dijukut kon kosan. 50 ningan. Laka oon cici nek terakhir punyaku. Oh nyawa kesimpulan terlalu kacau kita soe. Pajak oleh pajak rombongan pajak udah ngerjaniku. Kira mah gasik baik karena bapak kita masih bapak tuan lebih nyaman. Bapak tuan rumah. Iya. Mulanya ku di sekolah gen lah. Sira sekolah SMA ditetel-tetelakan ning kono. Sekolah SMA aku sekolah menengah ke atas goblok. Menengah ke atas, matur SMA sekolahnya kelas pira? Ader kone sekolah. Sekolah. Sekolah apa kone? Sing sekolahne kelas pira? Sekolah Jepang. Sekolahne SD. Kentang-kentang sekolah lawan SMA aja SD. SD beku kagiran. Sekolahnya apa? SMA. Ya kita SD. SMA kelas berapa? Kelas telu. Kan SD kelas 6. Akhirnya telu karo 6. Kelas ya. Telu baik, sombong. Kita sih kelas 6 karo 6 sombong. Ate SD ya 6. Ya en murah. Jebule ngejak pamer ngasa otak. Apa silane? Oke. Tas masih ngendi? Apa? Pengalaman. Pengalaman di sampai tekaning Solo. Solo. 5 tahun. Kuneku kon ngandala kenapa pengalaman beli dua watu bisa gegem-gegem. Duru-duru. Ali-ali ne kita ning jenone ana midadari lagi adus ning kali. Lah, masa ya ali-ali. Lah, ana midadari lagi adus ning kali. Kita mah masa percaya. Ali-ali kini, mi ali-ali kini jerone anak mida dari atas ni kali. Ya beli si bel. Coba gelang, bakalan gelang. Ali-ali kini, anak mida dari lagi atas ni kali ne. Ning jero ali-ali kini. Iya, serok gelang. Ya, anak beli. Laka. Ya berarti mida dari ni pus mentas aduh. Ngerjan di jebule. Jira durung kempetas ngetengi wong. Ih, sembarangan. Ngetengi wong. Kon sira ora ngetengi wong, ngetengi siapa? Wong wadon. Ya wadon sira wong apa dudu? Wong. Dia masak ketek. Ala iya ya. Oplok. Jebule ngejak badekan kin mah. Pet. Jare sira muni pernah ning Solo. Iya. Bakal wong Solo ku sopan-sopan. Ya sopan santun bahasane. Bahasane sopan santun. Tata krama krama Injil. Lamun sira ngetung sing awit siji sampai tekan 10 nganggo bebasan ngarti ora? Ya ngarti bisa kabeh. Yakin? Iya.
tak coba. Oh, pengetes. Ya iya, jare sira mung pengalaman. Lah wong kita ninggalan 5 taunnya apal jipal. Ya wis. Ngetung sing awit siji sampai tekan 10 nganggone bebasan. Bisa. Kapet ka, kapet ka, cekandek kagian pet. Dicandek kagian. Bocah. Kagian, kagian mene, kagian net, Junet. Gak. Wis ngurusi Junet lah masa pragata. Dadi pangetes kita konon. Sing awit siji sampai tekan 10 bebasan. Bisa kecil. Lamun siji, siji sote jare wong kene jare basa kromo Inggris satunggal. Nah, lamun loro bebasane kali. Lamun tiga, lamun telu. Lamun telu. Lamun telu ya tiga. Ya kok harus dibadekaken. Ya kon ora ngerti tiga kok tetep tiga. Lamun empat, ya sekawan. Lamun lima, ya gangsal. Lamun enam, ya nenem. Ngomongnya ngetung sih ngambil cici sampai 10 kan sampai 10 nganggolnya bebasan ya bisa nah ngapa tekang limanya gangsal 6-6 bisa goblok ini loh bakal bebasan ki lima ya bakal 6-6 ki 6 ki 6 iya bebasannya ki 6 6 langarannya cici satunggal loro kali telu tigo papat sekawan lima gangsal bakal 6 ya 6 jare bebasan genep genep masa ngareni nenem nenem genep lamun pitu mula pitu ya laka pada bae pituku masa ngareni pitu pete berarti ora bebasan maning ya angel bijakku ya lamun wolu wolu ya pada belaka masa ngareni wolu belek lamun sanga sanga pada belaka masa ngareni sanga senge keliwat kabeh lamun 10 ya sedoso lah dicegat. Ini juga trimming dibaca orang arti bebasan gini. Sing orang arti bebasan ku sirapet. Bakal ngetung sing awit 10, sing awit itu sampai tekan 10 bebasannya bebasan ngabel. Ya kudunya ku bebasan goblok. Bebasannya ngendil lebah 6-6 lebah pitu-pitu. Berarti pitu anak. Anak. Ini mana? Anak. Bolu anak. Anak. Sanga. Anak. Lamun anak kita kan takoning on. Serong. Kone berarti bisa sing siji sampai 10. Bisa sing siji sampai tekan 10 nganggo bebasan. Angger anak, angger bisa tak bayar. Yakin? Yakin ceketemu. Ning duite utang dingin. Ya wis. Lamun ngarani siji, setunggal. Lamun ngarani loro, kali. Lamun ngarani telu, tiga. Lamun ngarani papat, sekawan. Lamun ngarani lima, gangsal. Lamun ngarani enem, gangsal lan setunggal. Lamun ngarani pitu, gangsa langkung kali. Lamun ngarani wolu, gangsa langkung tigo. Lamun ngarani sanga, gangsa langkung sekawan. Lamun 10 sedosok. Berarti bebasan kabeh kan? Ini nganggone luwi-luwian sih. Lah bakal gangsa langkung setunggal jumlahnya ana pira? 6. Bebasan beli. Gangsa langkung setunggal. Nah, gangsa langkung setunggal iya bebasan. Go, wis pet. Riwen. Biar emang beli nembang ya bisa nembang mah nah gentenan oh gentenan nembang mati ya. Mau kan panjak sawer ning kita oh iya ya kan sira kan durung nembang iya lah kok sira nembang maning kita panjak sawer ning sira oh konon lagunya kan kah lagunya siapa lagunya sing judulnya kaji giul kaji gaul iya kaji gaul kaji gaul kaji gaul nenek suwe suwe curiga kaji wadona koni nota harta benda orang ngintil sing ngintil amal sajuwil lah robana ya roh tadi kan juga mau si bes dolana eh wes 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 kayak kancil siram ya pet tadi kan juga mau sih dudu mono wis kanggo ngormati wong rungkang iya kanggo ngormati bapak hajat iya waktune wis esuk menang ajaran yang disandak nang oh iya orang ketinggalan kanggo nok pengantin mas pengantin kanggo nok pengantin wis turu gini ya rupanya ya lagi turu kok lagi turu apa tutu sih tutu kan matu kang kanggo kacung junet bae kacung junet pak joget beli biasa rongnya bu di pemer-pemer akan bae orang nek-neken penggemar gini penggemar setia sing jaman pengen mula yaudah
War! Di subure kini bor. Bungi-bungian bor, kesukan bor. Di subure teman-teman. Subure itu karena dulu gua apa karena kamu. Aku kasih ini mengisi di piano. Ya dulu dewek. Asik. Hadirin pirsawan yang berbahagia. Nda cerita masih panjang waktulah yang